sajining sowan-sowan ana ing Kadipaten Ponorogo. La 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 la. Ingkang medal saking sasana busana tumama saking papan pagelaran Jawi. Kang gambaraken Patih Bujangga Anom nggih sira-sira but Patih Bujangga Anom. Sejatinipun patih ingkang bagus, ingkang sekti mandra guna bawa laksana bebasan ora tegas pafak malune padi, ora tegas sisane gerido. Yes, why? Patih Bujangga Anom rikala samanten ingkang tumut ambigal ugi tumut anggiring tindakipun Prabu Kelana Semandra Raja Sewu Negara ingkang badhe nglamar kusumaning Dyah Ayu kang jejuluk Dewi Sangga Langit. Patih Bujangga Anom ingkang bagus bawa laksana sekti mandra guna papasan ora tegas papak palune pandhe, ora tegas sisane gerito. Rikala semanten Dyah Ayu Dewi Sangga Langit nate kathah sayembara nate kathah patemboyo. Yen sapa bisa gawe ramining jagat bakal bisa kadhapaken dening Dyah Ayu Dewi Sangga Langit. Lo ya woi Wayat bala Prabu Kelana Semandra Raja saking Kadipaten Ponorogo kang tumut sayembara anggenipun kang gawe nglamar kusumaning Dyah Ayu Dewi jejuluk Dewi Sangga Langit kanthi arak-arakan Prabu Kelana Semandra kang anggiring dening 1000 menteri, 1000 bupati, 1000 lurah kang sami nadhep mayu kang sami angresuk busana kang prajuritan nitih turangga kang esti gawe regange jagat raya. Woi ladala ya Aniting sami ngrasuk busana prajuritan ambi ngiring tindakipun Prabu Kelana Semandra kinanganipun Dyah Ayu Dewi Sangga Langit. Amung putra amung rasa sami pinanggih
satunggaling para prajurit Sewu Nagara ingkang anining panjalipun Prabu Kelana Semandana. Oke sewu bupati, sewu menteri, oke sewu mudin ingkang tumut anggiring jenenganipun Prabu Kelana Semandana. Salah setunggalipun nyapa to jare penak-penak kok regeng-regeng ngampilo mie Anissa apa mie Mbak Dinda kuwi. Mikmu ampilono Amit. Wong penak-penak kok dindeke regeng-regeng dipenak niku. Iki ro. gawe mie. Heeh. Piye to Mit maksudmu ki? Sik. Ngapa? Sing nyare sapa emang? Sing nyarne yo Pak Kolik ki lho. Nyapa? Balenono lek menyarne piye lek menyarne piye? Piye to jare sing Lek menyarne piye? Lek menyarne emang piye? Sing teko ndi? Yo kuwi emang lho aku wayah maju joget ngene iki emang lho. Lek menyarne piye? Lek Kang nyodro iring dening sewu menteri, sewu lurah ugi sewu mudin. Lha iki mudin kok nyapa mok jak pisane? Lah wong sewu prajurit kok sing ana ning Ponorogo kabeh dikoyong. Yo sewu patih. Apa? Pujangga Anom, ngono lho. Sewu apa? Patih. Sewu Pujangga Anom piye to? Heeh, sewu patih Pujangga Anom. Lah sing gadah. Lah Pak, sik to, lah panggung sakmene kon ngetone sewu Pujangga Anom ndak beb. Piye? Iki lah panggung sakmene kon ngetone sewu Pujangga Anom ndak beb. Yo ngene lho lek maksud iki etok-etoke iki 1000 ngono lho. Etok-etoke sewu. Etok-etoke 1000. Berarti awakmu 500 kono 500. Kira 500. Wong. Engko terus tambahno 4000, dadine 5000 to? Heeh. Tukokno sempol nang kono. Bah iki babakan panganan ae jenenge apa iki? Kowe iki ngejak hitung-hitungan lho malahan maksud dicondro sing apik ben koyo tiro. Wow. Ojo sampai ngisin-ngisini aku. Ngapa kok iso? Diceluk pemuda ngasinan kene iki. Heeh. Iya to? Pemuda ngasinan. Pemuda Iya toh? ngasinan. Iki ki tenan. Tenan piye? Kene iki kabeh asin. Kowe iki nyemone Ngasinan. Yo ora ning ngono lho Mit. Desane jenenge iki Ngasinan. Ngasinan. Nah. Alhamdulillah Alhamdulillah. awake dhewe bengi iki ya Mas Kolik ya. Heeh. Ditimbali rene iki. Ngerti ora kowe iki? Apa acarane? Dalam rangka tasyakuran. Tasyakuran bahwa alhamdulillah kolah nang kene iki wis diroto akhirnya didadek nang kene kena jaran. Jangkrik Lah kene biyen ora. kolah kene. ora. Kita Bu nyuwun sewu mriki riyen kolah nggih. Oh, ngerti. Wong kene iki ora enek sing ngerti kolah yo apa kolah. Kolam ikan nggih Ya niki. ngono lah Oh, teman. aku ki lho ngerti le. Ngerti ya. Daerah kene kolam ikan, kene pertelon. Terus ngalor titik iki pertelon, golek nyetan duk memak kayah. Ngono iki ngerti. Sapa kuwi? Ngono lho. Wis apa Mit? Kowe kok apal karo Mak Kayah? Mak Kayah kok apalmu Mak Kayah ki lho. Aku roh kuwi mak Jeto. Iki wong endi iki? Heh? Iso ini. Sapa? Setone. Jeto ya? Eh. Lah kan merongos ning parkiran lor ya. Ora nek rongose mangan pentol lho Mit kok. Wong dijak, ayo to wayahe ganongan macak. Heeh, disik sik nang kene, tak amane iki parkire. Wah, kuwi mau ngono kuwi mau. Jeto iki makan mulai. Heeh. Alhamdulillah telung Ya sasi Allah. iki dek iki wis merantau suwi. Enek. Merantau ki suwi. telung sasi. Ora telung sasi lek, Berarti suwi lho. tenanan. Alhamdulillah Jeto ki merantau ki petang jam. Piye to jane iki? Piye to? Ki piye to? Gone nang ndi mulai merantau nang ndi kok patang jam. Perjalanane menuju ke perantauan ki petang jam. Kuwi nang ndi kuwi dhewe iki? Neng luar kota. Ngerti pasti. Jeto ki saiki sukses lho le. Ngerti apa? Jeto anak kaya iki ngetan lho. Mak Kayah. Mak Kayah. Kancamu emang. Wong tuwa ki rada dihormati sithik. Ya iya. Kowe lek nyeluk jitu ra apa-apa, cita-cita ra apa-apa. Angel iki Nek paling nek wong tuwa ki ya mbok Dihargai, dihormati. Aku ki sangat menghormati orang tua. Kok ngono to hormate iki? Maksudnya menghargai orang tua. Heeh. Mak Kayah ki wis tak anggap koyok makku dhewe. Lah, ya Wis ngono. koyok ibuku dhewe. Heeh. Dadi ki nek apa-apa aku mlayuku yo nggone Mak Kayah. Lah, kok iso Umpamane Pamane. aku apa ki jenenge luwe. Luwe. Aku Oleh. arep mangan. Heeh. Aku rono. Ono memang Gone kaya. Mak Kayah, Mak nyuwun sewu, kula badhe dahar teng mriki. Heeh, Met kono jimuk nang Sito. mburi. Nang mburi. Kowe njaluk dhuwit 1000 apa njaluk mangan? Mangan. Lah kok njaluk luwe. Lho, aku main ning daerah kene dilalah
kok pas urung maem aku mesti dikongkon mampir. Lekmu pamit Langsung mlebu. Heeh, umpama aku luwe, aku mesti tarenku ngono kuwi. Lekmu taren mang piye? Mak nyuwun sewu kula. Ya aku lho. Iki beban ke mak kaya lho. Yo lek duwe duit gak duwe. Ora apa-apa. Lho kok iso ndak apa-apa piye tejan iki? Digolek nek utangan neng lore. Padahal kowe nyusahne kancane Meh aja. muncul. Mas apa? Kok iso me muncul to? Lore meh muncul kuwi lho. Me Pak Malik. Lah meh Pak Malik kasbange jagung kok. Juragane wedhus. Oh. Iki piye? Bos saiki juragan Kuwi lek kondak. umpama luwe ya lek ya. Heeh. Lah umpama ngelak ya ngono. Piye? Aku ki golek mak kaya. Mak nyuwun sewu, kula ngelak ngono. Heeh. Kene lho Le. Lho, kenapa? Mik. Ora. Pas kon ngombe, Mik yo nek mak kaya. pawon kuwi mang. Oh, mik putih, mik Dadi putih. aku wis koyo keluarga dhewe, wis tak anggap keluarga dhewe. Sik to. Kuwi mang terus bahas Jeto. Apa lunga enek 4 jam ku mau? Perjalanane. Oh perjalanannya 4 jam. Terus mulai lunga ku mang iso oleh apa to? Alhamdulillah mulih ki ya. Biyen omahe iki nyuwun sewu etandalan ki to. Heeh. Nah, kuwi biyen ki alhamdulillah ki sing ngarep ki kan nyuwun sewu urung dikeramik. Porong di keramik. Oh, Ah, ta. mester. Urung dimester, urung Iya, dikeramik. heeh. Iki sak teploke mulih ki alhamdulillah. Wis di keramik. Alhamdulillah kasil. Urung ya panggah urung dikeramik. Yo. Iki sik urung dikeramik. Tak kira lek mulih rene iki yo dibangun Oh. apik. Ora, heeh ya wis Wis dibangun bangga. dibangun apik alhamdulillah. Alhamdulillah. Apik Saliyane tenanan. iki saliyane iki apa? Kamar tidure ki Situ apa kamar kuwi jenenge? Kamar mandine iki. Heeh. Saiki porselinan apik, kamar mandi di dalam. Di dalam. Di dalam, Jalan yang rene di dalam rumah. Lah lek ning Lek jopo ning terus jopo piye to, kok Met? dinceng Biasanya kan kaya. terpisah, dia terpisah. Terpisah. Antara omah karo kamar mandi ki terpisah. Jarake. Jaraknya yo enak lek ke 500 meter. 500. Oh tak kira gak 5 kilo. Ora 500 meter kidul. Dadi neng musola kidule ngono lek. Lah. Bila kebelet di piye lho pengen sakne bocah kok. Ora tenanan iki Tenanan tenanan. iki, ya, Alhamdulillah wis muga-muga pemuda ngasinan Ngasinan. selalu kompak. Amin. Tambah kompak. Amin. Pinaringan rezeki ingkang barokah. Amin. Pinaringan yuswa ingkang panjang. Amin. Pinaringan sehat seger walas wal afiat. Amin. Penonton sing hadir didongake. Para penonton. Loh, ayo dongakno. Yo ben, oi ngono lho biasane iki. Yo ora ngono. Penonton, ngono lho. Kok para penonton? Oh salah lek gua ngomong. Oh, ya. oh. Penonton. Nah. Sing kene wis ketok semangat. Jajal sing kidul sing Sing kidul. kene rong mate iki lho. Penonton. Sing kono, sing lor, sing Iki lor. sing lor iki. Heeh, sing lor. Penonton. Kok dia enek suarane to, Met? Anu biasane kademen. Ademen. Sing buri kolik-kolik. Beri lagi para panjak iki. Iya. Panjak. Iki piye to iki jan iki? Kowe ngerti ora sebabe kok meneng. Lah nyapa? Panjak ki kok bodo meneng kabeh ki ngerti ora? Nyapa, Met? Urung oleh jajan. Oh ki mau. Apa wong kuwi mang medon bodo golek jajan. Lah nyapa ora oleh jajan? Ora. Lho, karo panitiane karo tonyet to ora dicepaki. Oh. Cepaki apa? Kene malah panjak dipepet ning ulon malah mepet kandang sapi cepaki teletong. Yo ora ning ngene ben ketok lek apik ombo ngono lho. Ah tak dongakne penonton. Heeh, penonton. Mugi-mugi para penonton kang temriki sedaya diparengan seger waras. Amin. Rezeki kang kathah. Iya amin. Sing urung duwe utang Ya korong diutang-utang sing duwe dhewe utang kowe. ndang lunas. Amin. Sing urung duwe bojo ndang duwe bojo. Amin. Ah, Lah sing wis duwe. Sing wis duwe tambah. tambah Amin. gemati karo bojone. Mulane kuwi tak amini ndangan ngono lho. Ojo kudu diamini sik Loh. oleh Lah aku tak amini kok mesti positif Nyu kok. Satrio Putra Manggala. Sopo to sing ora kenal? Sopo sing ora kenal Nyu Satrio Putra Manggala singkatane NSPM. Bener. Nyu. New. Kepange nyu artinya baru. Baru. Oh, baru nang anyar-anyar ya iki. Anyar kabeh rupane ireng. Bling-bling ngono kan. Bling-bling kabeh ketok disawang teko kono celorot-celorot. Ngerti ora kowe celorot-celorot? Apa? Bledek. Lap-lap. Kuwi iki ler iki udan musim. Ya ora maksud iki jete anyar dadi kesorot lampu iki mak ses iki cara dingge ngogel ngene ya. Sret ngene mak lap teko metonyet kono ketok. Wah. Celorot mesti lek. Ero to metoyet iki ngerti ngene Alah lho. alah alah. Ero. Endi ora ora jane. Heh? Ngendi yo metoyet iki ngendi? Gang iki ngetan to? Heeh. Bener. Terus Terus. ngendi dalan? Kiwa dalan apa tengen dalan? Tengah dalan. Oh, tengah dalan batuk ngono ngep Kono lho, kono. kancane to. Kanan dalan. Teko kene ngendi dalan?
Ngetan kanan dalan. Yalah kleru. Loh, ngendi? Oleh Wis kleru. Kiri jalan. Wis kleru. Sekali bedek kleru ya wis nyet, engko potongane nyet, potongan nyet. Apa? Potong. Apane sing dipotong wong iki wis genah renek apa-apa. Jangkrik. Ngono iso. Ngene lho Lek, maksudnya Iya. iki Nyu Satrio Putra Manggolo, kepange Nyu anyar. Nyu anyar. Bapak-bapakne nyuwun sewu, seragaman kabeh anyar. Coklat, malah kaya jenang Lasimun. Kuwi ben kita lek seragam ngekrik. Iki ora mek bapane. Apa? Panjake delok ta iki lah. Panjake apa? iki lah. Rodok piye Ayo ngono, Met? colek jajan ngadeg kok. Aku tok. Aku kok ngadeg. Yo ngadeg. Iya. Panjake iki yo diseragami anyar. Ayo Dra. ngadeg Lek. Iki khusus Pak Kolek ya ya. Ayo, Ayo. Dra, ayo. lampumu patenono Dra. Ayo. Lampune pajak patenono. Ngadeg, Mas Kolek ngadeg. Yo yo sik to tak ngadeg. Iya. Dra, lampumu Iki pajak patenono. YouTuber sampean Zoom ya iki. Nah, Sama iki Lek sih. jelas. Nyapo kok kon zoom ya, Bang? Sampel Pak Lek. Kok stempel kaya omben digawe stempel. Sampel. Contoh, salah satu contoh. Lah aku duduk Ayo, brand ya. Berdiri Mas Kolek, Ayo, ayo. monggo. Bola-bolaku Aku ngopi, kon ngadeg iki. YouTuber, iki di zoom ya. Iki Mas. kon ngadeg aku. ngadeg. Seragam band menandakan seragamnya pajak ki ayo. Ngadeg kok sik Kolek. Ora nek opae suwi-suwi. Alah kowe aja kesuwen linggo. Nyapo? Asam uratmu malah kumat. Kan iki klambi ora. Ayo ngadeg kok dilit. Ah. Sik, hop, wis Wis. ngono lah. Wis, iki wis. Mas, ya, delok. Oh, aja disum, Seragamnya kok. pajak anyar ya. Ah, ya klambi Yu, pajak Kene iki to. pajak. Kene ini kombinasi batik. Heeh. Kowe ngerti? Nyapa? Malah koyok pegawene MBG. Jangkrik. Ya ora. Asu. Lah Kowe- kanca-kancane. Kowe ngerti yo ngene-ngene iki bot-bote iki sing nganu Efrote teko me Mas Iqbal. Efrot apa to? Oh, pengorbanane Mas Iqbal iki ngono. Lah kok iso koyo Pengorbanan, ngono kok lho. iso pengorbanan ki piye? Ya lek ra Mas Iqbal ora mungkin kambine panja anyar. Wah, sponsor berarti. Ora sponsor. piye? Ora nyponsori iki bantuane teko Mas Iqbal. Oh, berarti klambi iki teko Mas Iqbal. Tenan. Bapak diseragami. Iya, kepang ke mau yo wis Seragam diseragamke. yo anyar pajak. Lah ganongan kok ora? Lah yo. Gaya apa? Lah, Wong wong kowe yo- ganongan wong papat jarang teko kabeh kok. Endi? Wong teko loro sitok ora teko. Teko loro. Iki ngono sip-sipan. Loh, alah. Kok Dadi kaya kok arep sing loro operasi. sing kene, engko sasi ngarep NSPM lek maeneh engko genti sing loro. Nah. Ngono lho Lek. Gantian. Sasi ngarep ki lek main, kuwi genti sing loro kuwi sing main. Mbok yo dadi sitok, dadi Ndi? loro ngetoki lek rukun. Kok teko wong papat sing teko mek loro. Teko kabeh Lek asline. Wong yo padha-padha Asline teko kabeh. Lah terus? Biasane kan enek Mas Dakoro. Ah. Mari ngono Ah. biasane enek Mas Jeto. Jeto. Iki teko Ya. kabeh. Lah semonge neng ndi? Sing Mas Jeto. Heeh. Iki melu ngewangi panitia ning parkiran lor. Parkiran lor. Kan wis tak omongi. Kok ngewangi parkiran ning lor apa kuwi kok dhek Mas panitia? Jeto minangka melu pemuda ngasinan kene iki lho Lek. Kok yo enek sing percaya lho ya. Alah kok ora percaya kepemimpinane Mas Jeto. Alah. Kepemimpinan. Apa kuwi? Kepemimpinan ketua. Kepemimpinan. Oh, Nah, iki lho. ketuane, Tahun ketuane. 2022 sampai 2024 iki ketuane yo Mas Jeto. Agus Roy Santoso. Yo to. Sopo sing ora kenal Mas Agus? Agus Royko Santoso. Roy kok ora enek kone barang nyapa. Roy Santoso. ki enek kone. Ketuane pemuda ngasinan kene iki. Alhamdulillah diketuai Mas Agus kuwi ya. Duwe kas ora duwe. Hah? Sito. Kudune ketua iki dunggulne lho, Mit. Ketua iki dunggulne Dunggole apa wong tak tekoki ngono ki kasih pemuda mahmur. Ora enek apa-apa. Lah ngono. Kegiatane kowe ngerti? Apa ae? Liyane nonton bareng timnas ki renek. Dadi mengenene nonton bareng. Yo ben kita lek kompak iki ngono kuwi lho masyarakat. Tapi kan yo alhamdulillah ini terbukti bahwa malam hari ini Benar. kekompakannya luar biasa. Alhamdulillah. Mampu menggelar kesenian jaranan ini bahwa menandakan kalau pemuda sini itu akan cinta sangat budaya. kesenian. Heeh. Benar. Jumbuh karo temane bengi iki, Jo. Bengi iki. Memperingati Hari Sumpah Pemuda. Sumpah Pemuda. Ngono. Terus tujuannya apa digelar kegiatan iki bertujuan untuk memajukan UMKM. Gula. UMKM. Bocah nom-nomane wis mikir UMKM. Betul Mas. Ngono Kolek. kuwi. Heeh. Terus mempersatukan semangat pemuda-pemudi ngasinan RW 3 RW 4. Ngono. Ete piro?
RW 3, dan RW 4. 4. Iki anu ya Mas Kolik. Terus apa neh tujuannya apa neh? Ya wis kuwi. Lah iki enek salah satune panitia sing arep ngoweki sambutan. Wong ngono, alhamdulillah. Ayo Mas, diserepekne Ya, Mas, Mas. serepekne Mas. Ayo Mas. Ayo Mas, ayo Mas. Aja ingat-ingi ngono ku lho. Wah. Wes kene lho. Maklum. Kene tengah kene. Sik anu. Kowe ngerti ora panitiane iki, Mang? Endi? Jaluk gendong. Wong jaluk gini nyapa? Anu. Sik. Aja nyingkuri kaya wong ora tau roh panggung, nyingkuri kamera we. Yo sik to. Panitiane iki Mang jaluk gendong kowe ngerti ora sebabe? Lah nyapa? Tibakno wis jompo lumpuh. Oh jompo. Walah! Asu wae ngambil. Tibakno kowe to iki metu. Asem tak kira oleh sapa? Mudin cogloke dikek mik dianter mangklek. Anu, Tak kira oleh sapa kowe iki? ngapunten Mas Kolik. Nggih Mas pripun? Kula minta waktunya sebentar. Ora enek Mas aku gak nggawa jam iki. Weh, nyapa? Iki panitia sing arep sambutan. Sik to, iki rene. Iki pacaanku wis setelku wis apik, wis ganteng. Mok tarik rene lho maksudmu iki lho. Ora iki Mang aku diomongi jare panitia arep enek sing sambutan. Enek kuwi time dhewe. Sik tak bahas setelmu apik. Sandal jedinge apik. Kok gawe. Sandal gini jeding ngene. Ngono kok apik. Sik, aku ora trimo. Aku wis kadung mau unggahne kene iki sing delok ya tangga-tanggaku. Lah apa digomene polsek apa piye lho gak trimo? Lah aku kaso sapa? Lah jaremu kok gak trimo? Kok gone polsek kono. Aku sik ora trimo. Kurang lengkap iki panitiane dari pemuda. Enek Loh, satu lagi lek. sapa? Wakil panitia. Ya aku jujur. Pemuda kene iki strukture genah. Genah. Mulai Ketua dari nih. ketua saya sendiri. Yo kowe. Aja cedek-cedek. Abangmu kayak pertalit. Sik, Saya sendiri karo ngene. Saya sendiri. ora. Aku koyoke wagu pacaanku ngene. Ketua panitia kok. Ora aku sing loro iki to, telu iki. Kudu enek-enek iki tenanan saestu lho aku. Tenanan. Di para bersane warga Oh, kene. karo bendahara. Uduk bendahara Apa? itu wakilku. Wakil ketua Nojo. Nyampaikan laporan kegiatan. Ya, mungkin tak panggil dulu. Ya, Oke. Sapa kuwi? Yo, sik Iki tipe sebentar. perlu ditanjakne pada Ora, dikambeli lah. amit, Ora. amit, nggih, Oh amit. iya. Heeh. Sapa mangga? Lho kowe kok marane nyapa to? Anu, aku ki yo gumun kok Agus kok yo dipercaya dadi ketua yo. Lah iya. Kok ndak maksudnya wong kiwa tengen apa ndak krungu kasus sing 2 tahun kepungkur kae ngono. Iki rong tahun pungkur ke ajane ning Rejo Agung wis konangan lho, malik pemean. Lah iya. Kok yo lolos lho Agus iki. Nah, Iki dapoe apa iki sitok iki? Sik, perkenalkan ini wakil saya dari Pemuda Ngasinan. Mo iki ya pemuda. Malah, iki ki yo dakoro to iki. Udu. Wah, wis saiki blantek sapi to we. Pacaanmu ngene. Iki Lantik sapi. Lah pacaanmu delon. Ora kebagian kuwi lho, warna kuwi lho, biru-biru kaya Endi? apa kaya petugas apa? Anu, karyawane iki lho. Apa? MBK. Ora kebagian gawe kene ana sak ndukne. Lah wong iki ya ketua, kuwakile. ora sik, iki koyoke kurang lengkap. Kowe roh perkarane ki lunga nyapa? Nyapa? Nilep dhuwit kas kuwi lho. Mantap. Mo aja layak. Layak Tahun rakyat. tahun dingi yo ndak nanggap jaranan dibae ditelepne kuwi dah. Bajinel Dikon kan. munggah ya ora patek wani iki, Mang. Ora wani wong digolek wong pirang-pirang ngono bodho nggo boto isan. Ora aku iki yo aku maksudku ben ngalih kok kene iki takut Piye? aku duwe tanggung jawab penuh. Heeh. Ngono, Tanggung jawabmu apa? tim repot lho kowe nyapo sik koyoke aku wagu ro Anu adewe wis yo tak cencang sapine nang mriki. ora adewe perlu gawe aksesoris lah ben ndak didelok wong Ben iki padha. opo to pacakane iki Heeh, ben padha. Kaya ya. ngono to. Heeh, dadi iki ben menandakan lek padha. Adewe iki lek wis ning atas panggung iki ringan sama dijinjek, berat. Ayo didom. Piye?
pasorone didum. Jadi Dene, ben podo, ben aku podo. yo ngampil iki mu wis tak bantu awakmu. Bo. Yo. Gile apa? Kuwi SMP ya, SMP ya. Iya terjadi iki. Iki kenang-kenangane bosku teko luar kota kok iki. Sandal jeding ngono kok kenang-kenangane bosmu. Luar kota apane yo. Alhamdulillah Mas Amit tapi ndek iki mangan mulih cae. Ndek iki wis ngedilne tuku lemah Mas ndek iki. Oh, Alhamdulillah. Alhamdulillah 3 saet 6 sasi ning 6 sasi ning luar kota nyambut gawe kasil. Alhamdulillah kowe iso tuku lemah. Iso duwi lemah. Alhamdulillah Mas. Pirang ru. 2 kresek. Kuwi nguruk apa to wijane? Jane nggih nguruk bletok apa piye kok mek rong kresek iki. Tuku lemah iki ndak ya 4 ru 5 ru ngono lho. Omongnya panjang lebar iki tak kira lek belo aku. Lah ngene kan lak ya padha. Nah, misalnya dijajak ora ae. Dadi adewe iki ngono wae. Soale nyapa? Stylku ngene wis Mas. Goblok. Mau masang iki lho, Oleh Jok. ngisore lho, Met. Oleh kene lho. Wong ki mengsirku ki ora anu. Ngisore kene lho. Tutup. Heeh, kemaluan. Ora iso bedakne ngono to. Nah, Masa ngene kan masa adewe- pucuk amu padha kena di situ ngono. Makane anik Aku gampang mang giat. iket mang yo karo tonyet. Aku ngamati teko poncot jareke kolek ganongan ndak tau lengkap. Iki lho buktine lek. Iki lek, yo lek. Kose to kose. Sik kose Ganongane ojo. lengkap. Alhamdulillah 1, 2, 3, 4, 5. Kuwi dudu barongan utuh ganongan ojo. Itu to, Pak? Kuwi bakale bantengan kuwi. Tak kira lek iki barang. Kowe wani-wanine kuwi anake bendahara New SPM kuwi. Anake sapa, Pak? Kuwi bendahara bapake sing nyekel keuangan yo kuwi lho. Lah tak kira ngadeg ning sandinge Dakara iki yo tak kira yo gerup, Pak. Oh, uduk. Geruk. Ah, Nah, wis. Nah, ayo, lek wis nganggo ngene iki berarti joget, ya toh. Tiba Bener. Kowe ning luar kota lak suwiran joget, ya toh. Ya. Suwiran joget gandongan. ya, Suwira atraksi, ya. ya toh. Ya. Terus Aha. weh, lek brengose tas dikerok. Beh, tenan. Apa? Masa tak dikerok? Iki delon ketok rewesi jenggote kene ya dikerok. Ya, iki rada rono titik. Nah, madhep karep. Nah, Apa? ora malah resik, lek. Lah aku menang apa? Malah koyok tapir. Tapi ora ngene. Ngawur. Sik to. Sik. Aksesorismu ndak penak. Kuwi sing dhuwur gampang iler. Iki ngono minangka celemek. Ora, kuwi gampang iler ya. Hei, Masa lunga 3 sasi malah gampang iler. Dadi engko lek didulangi ben ndak ketes teko ngendi-ngendi dadi nek kene. Ngono ya ta ya. Heeh. Oh, saiki Ayo. digampang. Ayo para kanca aja turu sore-sore, aja turu sore-sore, aja turu sore-sore. Turu kok bengi lek wis ngantuk turu kok. oh, Nyarne ganongan arep metu ngono kae lho. Ya kuwi mung wis kemang kolek iki tugase kolek. Lah, iki Aja turu sore-sore ora kok aja turu sore-sore, aja turu sore-sore, aja turu sore-sore. Lah yo sore-sore aja turu lek bengi lek wis ngantuk. Aku kan ora ngono. Kowe ngisi yo sik. Kowe tak bantu. Minggir dulu. siap Mas Ya, Agus Roy kira. Santoso. Roh, mau pacar Roy, ngene Roy. malah kaya tukang masak nasgor iki aku. Ora aku Yo, Don. malah kaya cakilan Banyumas lho ngene. Ya, krek tim repot malah ngurusi Amit. Yo, Inilah dia Teguh gede. Kakaknya Teguh cilik. Alah kayaknya. Kalau kasataan jangan gawe jaluk ketok tangan. Beri tepuk tangan. Kalau kasataan jangan gawe kalau jaluk ketok tangan. Iki ganongane rambutnya rada tukul. Piye Mas? Setok kurang sempurna lho, Jo. Kan iki ganongan seragam wis nganggo. Iki karek make up -e. Make up. Oh, jare aja. Dadi make up sih. Ya, Jo.
Ya. Lah mana kaya cimol ngono malah. Aku yakin nek kanca-kanca kuwi madake aku mesti rodok bagus. Ya bagus lah. Bagus. Ngapunten kula ngambil handphone sampean kula tak ngoco. Wah, ngambil apa? Handphone. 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 Ora kok handphone ora handphone. Loh, Ora. Mas, bocah ki yo ngono. Biasane lek bocah-bocah kan yo lek muni sampean wis ditelepon to. Ngono. Dek ora, awakmu wis dibel. Aku lek Seto. Seto, aku tak Lek delok. muni mang apa to? Handphone pricing ngene iki. Kuwi apa kuwi ngawur. Handphone pricing dingene ngene ya bocah-bocah. bagus Ram. Kayak anu lho jenenge ning Korea lho, Lee Jungkook kuwi lho. Apa? Lee Jungkook. Apa kuwi Lee Jungkook? Kuwi lho sing K-pop kuwi lho. Anu Mas, sik. Anu kula ngambil kamera depan. Nyawa Jet. Bagus. Anu man. Nyapa? Apa mang ning kamerane nek medon. Nek Lho wong kowe sing delok awakmu kok malah tekok kancamu kuwi lho jadi. Kuwi aimu. Raiku ndak pokro dhewe cah. Ora apa-apa nyatu sengaja. Tapi jujur to tambah bagus ngono Wis gitu. dipacaki koyo Anoman ya. Ngono. Oh. Oh ya wes. Karakter wayang ki ono. Wayang Mas ketoprak ngomongi. Ayo Mas. Agus Royko rasa sapi. Ayo beri tepuk tangannya meriah buat Mas Agus Roy Santoso. Pemuda Ngasinan, sebuah atraksi salto belakang. Penampilan yang luar biasa dari Agus Roy Santoso. Anu yo. Nalika salto no iso mak hung ngono. Anune iki wajah iki kok iso ngetokne asap-asap ngono kemeluk. Wajahmu iso kemeluk. Ini kemelu menandakan lah aku ini terlalu semangat. Terus semangat apane? Kuwi wajah apa mie goreng to. Wajahnya apa? Kemeluk. Atrah iki wajahnya koyo diang. Jadi panggah kemeluk ngono lho. Lah, Gurak tawon iki. lah aku mangilo kamerane kintul lho, bolong kuwi lho. Heeh. Malah rai ditepungi malah kayak free chicken. Kaya apa? Free chicken Kentucky ya lho. Halo. Ora free chicken lah jare free chicken. Free chicken berarti gratis. Berarti Ora gratis. free. Kuwi emang bahasaku sing terlalu biasa. Aku lama ndak di sini. Lah sing bener apa sing bener apa? Red chicken. Wong kler rusak kata lek ngematne lho. Yo saiki Dakara. Sapa? Dakara Tapi- kuwi lho. Buktekno. Ora mung trimo atraksi tok le. Oh. Klambine ngene iki lho. Warok Ponorogo. Ayo Mas. Entah. Iki lo telandang eger. Wah. Iya. Lo. Iya. Huhe. Twice. Wuha. Iya. Wuhe. Op. Wuha. Oh, no. Luar biasa pemuda Ngasinan Bendosari Ngantru Mas Kolek. Panggah SDM-nya luar Kok biasa. SDM-nya betul? SDM. Kok SDM? Sumber daya manusianya luar biasa. Terima kasih. Mas Mempunyai Ame. bakat berkesenian. Oh. Ya toh. Alhamdulillah. Iki yo pemuda Ngasinan. Wah jan tenan kok ya. Oh, seto Mas Koro, seto. Tapi Seto Koro ini anu Mas Golek Iya. ngapunten. Iki yo alhamdulillah dari personil pemuda iki semuanya itu multi talent loh. Multi talent. Kaya to. Lho Sopo? kaya to sing
apa perwakilan dari pemudi kuwi ya enek khusus tukang nyinden ya enek. Tukang nyinden, enek Iya. sapa? Dari sini Mbak Anif. Mbak Anif. Lah wis sinden Oh, Anif siapa apa sih lho? sing ya ndak kenal Mbak Anif iki? Mbak Anif sinden kondang. Sinden kondang. Sapa to kuwi? Oh, Anif Sinden to kuwi? sinden itu sinden. enek neh sinden. Sopo? Seniore Mbak Anif, Sapa kuwi? mak kaya. Kuwi makku. Loh, Mbak Anif biyen ki sing marahi makmu lho to. Oh ya dhisik cilikane sing ngomong atuh ya. Lah makku. iya aku ki wis ngerti lek ngono kuwi Iya. asline domongi aku ki wis tepung lho lek wong kene iki. Alhamdulillah, lek wis ngerti. Alhamdulillah ya to. Iya. Rene. Ya. Ning aku krungu kabar lho, Mit. Piye? Loh, Aku krungu kabar jare Jeto karo Mas Dakoro iki pernah melok ning salah sijine ketoprak ning Tulungagung. Ketoprak lho, bocah loro ki melu tau Mas. Lah mulane kuwi iki kan ngomong lho kosek to. Ora aku mlindi to lho, aku mlindi to. Napa lho isin wong kowe nek ketoprak trimo dadi watu lho kok isin. Endi? Lah ya isinku kuwi Masa main pejabat. begegek ta ngono. Dadi apa? Iya main begegek. Dadi watu lek sing pertamanan kae to Mas. Iki wis mundhak. Dadi apa? Sing keloro ki alhamdulillah ndek kapan ke ya pentas nang Mojokerto ya Mas ya. Mojokerto, Ketoprak baru- kene baru Tulungagung. lanjut ning Jombang kae. Alhamdulillah bablas nang Jombang dadi cuyu. Malah ra ketok wong. Malah Berarti mek ngono mirang-miring ngono mek. Oh mek mriki. lek iki tenanan mau dudohne to. Lho ya tak dodokke. Ngomong ke mau Mas, sapa jenenge Dakoro ke mang kan ngomong, kowe kaya Anoman. Coba iki jajal ke Anoman loro. Lah sing lagi godrekan cara ngomongne anggodonan ngono. Oh iya iya. Dituduhne perangane karo sampeyan no Mas Koro. Karo sampeyan no. Kayak biasane ngono lho. Lah Anoman. ngono kae. Dadi yo dadi iki yo tangga-tanggane adewe iki yo ben tau lek adewe iki yo adewe tau maning Jakarta. Nah, ngono lho. Jakarta. Dituduhno. Kuwi Tau lho. tahu ya Main apa kuwi? rencana. Main tapi rencana mek guran. Kan ndak sido to, Kak? Aja mau omongin ndak sido. Coba ben roh kabeh. Iya iya Lah mulane kuwi. Heeh. Yo. Ayo Mas, Yo Mas. rodok. Rodok, rodok. Gendange dadi ya kuwi ya. Iya, kalem Dadi apa, Mas. Jet? Sri Tanjung. Ah, ya. Pisan diambil paketan dari tukang ngendangnya adewe. Sik. Piye tajane? Piye? Wis. Wah. Oh, kendange. Mik Nyatu iki. Mik ku kendang. Apa-apa iso lho Mas Jet. Tak kira. Ini. Kowe malah ndekem piye maksud malah kancamu sing mau. Kene. Ora apa? Kene. Ora apa-apa. Ya ora apa-apa ngene. Ora masalah ngono ta. Kok kowe genti Malah kaya bocah arep kowe iki tak tanggap ning kene kok malah ngalih. Lah yo. Ngono. Tojo to pacakane kaya arep nyetrum iwak ning go bingung. Sri Tanjung. Kowe lho dadi Sri Tanjung. Jadi iki penonton kene ben ngerti alur ceritane iki. Lah, dudohno bro karaktere adewe pas adewe main ning dramane kolosal. Sri Tanjung kowe. Geleng-geleng Sri Tanjung iki kemayu. Sri Tanjung iki kemayu. Lambene mesem kaya jemblem ngono kan lho. Lambene iki ngene rada dicokot titik. Ah, rada Kuwi mrongos. nyongot kuwi. Cokot sithik ngene. Titik. Ngono pojokane lho, pojokane lho. Sri Tanjunge duwe loro step. Tanjung, ini Mas Sri Tanjung. Ah. Kekno kuwi lho. Kowe iki ning kono, ning kono. Dadi kirek. Loh, kok kira to? Hah? Sido paksa. Wongko lek nungko awakmu. Kowe Aja rada kaya nyatek ndasmu. iki sih lho hadi kromo, aku sudah paksa. Kowe sido paksa. Sri Tanjung Kok ngene lho. Engko barono kowe teko arep njaluk aku. gonjak, heeh. Ada wae ketimbalan kan. Ada wae ketimbalan. Nistu akan kula saestu kula niku terus. Meneng aja omong sik. Tanjung. Tresnaku. Sineksen lintang-lintang angkama biar Tanjung. Endi lho renek.
Umpamane kok takok endi yo mendung koyo ngene kok. Sineksan lintang kangkung biar Tanjung. Ngene Tanjung. Iki ana aku pawar Tanjung. Anu to iki keleban kuntilanak to. Contohnya to, Jet? Sri Tanjung. Apa Kang Mas? Kayak mbahmu. Wajahnya kayak mbahnya. Atuh ya putune. Ya wedak. Tapi kemayu ngene to, Sri Tanjung kemayu. Kemayu ngono lho. Tanjung. Koyo ada drama sing main dhisik. Iki ngene ya Tanjung. Kowe bakal tak tinggal. Ngupati Tumbaling Praja ning Gunung Semeru Tanjung. Lajeng kula tos pundi Kang Mas? Sabar ya Tanjung ya. Enten ana baliku bakal kowe tak mulyake ya Tanjung. Ngono Kang Mas. Ah Tanjung tak tinggal sik ya Tanjung. Kang Mas. Apa? Sedih, nangis. Lah, nangis. Kurang nangis, Jet, kurang nangis. Nah. Lebih sedih. Lah, rada terseduh. Sedih, kurang nangis, kurang gobios. Jet. Menggok. Ben ketara nangis, Mas. Ben ketara Sri Tanjung nangis iki ngono kuwi. Nangis. Kowe teko, Jet. Teko apen gonjak iki ya. Bro, sing nyembur mung sapa sing nyembur? Hei, Sri Tanjung. Jeto. Layak kowe cing. Aku payo manut instruksine Dakara. Kurang gobios. Lah ngene kan ketara gobios. Ketara nangis. Kang Mas, kula kok panjenengan tinggal Kang Mas. Tanjung. Kowe nyang apa Tanjung? Panjenengan iki sinten? Kula. Panjenengan sinten? Aku iki. Agus. Sri Tanjung kok enek jenenge Agus iki lho. Aku Patih Silo Hadi Kromo Tanjung. Walah kowe to iki upamane dadi kowe iki. Patih apa, Rok? Aku iki Patih Silo Hadi Kromo. Yo, panjenengan kok ngantos dumugi ing kamar kula. Badhe menapa panjenengan? kula teng mriki ajenge nulung kowe Tanjung. Lho, gelem ora wae tak tulung saka aku iki Tanjung. Aku saestu. Aku tresno karo kowe Tanjung. Piye? Bengung. Bengung lah. Rono. Wo kleru geser. Madhepe rono. Nah, aku neng kene iki jemput kowe ana rencana mergo aku tresno karo kowe Tanjung. Kowe tresno karo aku. Heeh, kowe gelem. Gelem. Kok geleman? Ora gelem. Aku emoh-emoh pek bojo aku duwe bojo sida paksa ngono lho. Kowe mau. Lah kok murah ngono. Lah yo. Lah cuma-cuma ngene aku badanku yo nyah-nyah ngono. Wis elek murah. Wadem ya ngono. Piye Tanjung? Emang Loh, kowe kok iso nrimo apa karo duwe bojo. Ora iso. Aku duwe bojo. Ora iso ora nyono. Mertapa? Lek pancen kowe, aku ora gelem karo kowe. Ora urus. Aku arepe paksa kowe. Nyapa, Jon? Nyapa? Anu Bu Pidan kula jenengan USG. Nyapa kok wis urung apa-apa kok USG. Lah kok kene dirogoh ngene. Nyatuk kowe iki gonjak iki mek ngene ngono. Lah kok kowe malah kaya junjung momol. Ora masalah iki abote iki koyo babi lho. Ya wis, iki kowe
Gusti Patih. Nyapa to ki jane? Nyapa? Urung. Kosek bari ki aku teko, aku krungu pawarta awakmu digon anu selingkuh karo. Lah, kuwi kaya ngerti critane kowe iki tak geret kowe teko ngono. Tanjung, kene Tanjung. Kowe ngaliyo to, kowe iki nyapa to kene? Wis bar kowe iki ngaliyo kono lho. Lah aku nguber iki kok pengen. Wis bar. Mosok panggah eneh kaya doyan lho rupane kaya ngene, Cung. Kaya bobok-cung ngene kaya doyan. Kek nomike. Oh ya. Sri Tanjung. Jawa Katimbalan Gusti. Ngene Tanjung, aku krungu pawarta kang ora kepenak ning jero. Pas aku mlaku ning Singapura. Kowe kok teko Singapura iki nyapa? Gunung Semeru. Aku krungu pawarta kowe tindak sedeng. Panjenengan asal pawarta saking pundi? Aku krungu pawarta saka story WA. Biyen iki rong enek WA lho, Pak. Krungu saka wong-wong ingkang ketemu aku Tanjung. Nang endi? Nalika ning Bravo, Terus Apollo, terus Tomoro. Komoro ki moncil sing kene. Aku krungu pawarta kang kepenak. Kula mboten tumindak. Ora Tanjung. Kowe tumindak sedeng ning mburiku ya. Ha ora? Mboten. Ora ngono Tanjung. Saestu Gusti kula mboten tumindak sedeng. Bojoku irunge kok mekrok-mekrok. Sing ngene-ngene ben ngomong. Ora bolongane. Tenan ora? Saestu mboten. Tak rewangi golek emas telung plengkung gumbala telung gelung Tanjung. Kowe mblenjani atiku, Kula mboten tumindak sedeng saestu Gusti. Banjur kepiye Tanjung? Yen butekne kowe ora tumindak sedeng. Panjenengan pejahi kula mawon. Ngono? Kelekan godho kula. Ludira kula mabu wangi. Niku mengke berarti kula mboten tumindak sedeng. Yen ludiramu ambune wangi, kowe ora bakal ora ngapusi. Nggih, Gusti. Yen sewalike yen ludiramu ambune bacin, Berarti kula tumindak sedeng. tenan Tenan saestu. tatekno atrimu Tanjung yo. Mati kowe Tanjung. Bobo. Bobo. Kudune sing mati kono. Iya lho. Lah kok malah kono ngendong malah nuncep gente aku. Kowe iki piye to? Kowe iki mati yo. Mati yo terus aku nangis. Engko. Ya percaya urung kowe kan didelok kok getihmu ambune wangi apa ora ngono lho. Ngomong ora percaya. Aku mau baca aku endo terus tak pateni ae kowe. Iki piye to jane Tanjung kok ngono ki? Mati yo kowe. Mati kowe udu dakara. Lah bene kowe mati yo aku tak selingkuh karo iki. Loh. Iki piye to ceritane iki? Kowe iki mati. Kowe iki bojoku kok arep selingkuh karo iki. Kowe. Mati kowe. Kosek to. Ben kaya ketoprak tenanan. Mati Tanjung. Wah! Wis mati Tanjung. Tak deloke getihmu to ludiramu. Yen ambune wangi berarti kowe ora ngapus ya Tanjung. Mati kok umek ya kowe iki. Nyapa to awe-awe barang iki lho. Delok ludiraku Kang Mas. Duh, mati kok nyauri menengo. Ora iki sik sakaratul. Sakaratul, sik jengat-jengat ini berarti kowe. Ambune ludiraku. Loh, Tanjung. Engko yen getihku wangi. Loh, cek menengo. Menengo. Loh, getihmu kak putih Tanjung. Apa iki? Ndi? Iki. Kuwi udah getih. Apa? Kuwi umbel. Lah, kleru bae. Iki. Wih, wangi. Aduh, Tanjung. Aduh, Tanjung. Aku gendut sing aku nangis.
Tanjung mati. Kowe sapa? Aku melu sedih. Walah ya wis, Tanjung mati. Jung. Ning di Tanjung. Nyapa, Jung? Nyapa? Tanjunge nglumpukne getih arep dige tambul. Lah aku ki sedih kok. Nyapa? Ya ora apa-apa pisan-pisan main ning kene ya. Aduh bae Sri Tanjung kuwi ora ngapusi mergane ambune wangi. Oh, ngono ya. Wis sedikit drama dari kita. Heeh wis Mas sampe jak. Dadi Balik nabuh ya bro. Bayaranku mek selawe iki golek rata terus nih cacang ngwanyolne kok. Iki apa maneh lek lengkap enek Mbak Anip, enek Muncul. Dadi ning kene iki multi talent, Mas. Muncul bagian apa muncul? Hah? Muncul bagian Ya apa? kuwi batule Oh drum. Masa Sri Tanjung mati ngedrum. Ngawur. Ora maksudnya sing adol drum. Oh adol drum. Wis yo Mas Amit iki Ya wis alhamdulillah wis. men guyon. Sisik. men guyon. Heeh, engko lek enek klentak-klentune Heeh. apa nek ndak penering nyuwun pangapunten. Pangapunten. Ngomong guyon. Guyon, Mas, ya. heeh. Iki New Satrio Putra Manggala iki ora mung atraksi, ora mung joget. Ning Heeh. uga ana penyanyine, Heeh. ana artise. Iya toh. Anu ketekmu gonere ketek. Di, kuwi cuk kethek kuwi. Apa kuwi? Bene nang kono. Ote-ote, katoke cekak, Kayak sapa? nemplek nang ting kuwi. Kayak sapa aja? Malah kayak bencok kuwi. Wes, ayo. Wes. Sarang-sarang New Satrio Putra Manggala dan juga SPM Music. Iya toh. Iki keripik gedang. Ora, ndak gawe kripik Oh, ndak gedang. gawe keripik gedang. Ayo SPM Music.